Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Al-ayah. Ayat meniku nerangake kawontenanipun kitab suci Al-Qur'an. Inna hadzal Qur'ana sak temene iki Al-Qur'an. Al-Qur'an menika kitab suci. Ing antawisipun 101 kitab suci ingkang mandhap saking langit. Allah nurunake kitab suci wonten 101. Sedaya kitab suci ingkang temurun saking langit menerika ngrupekake bendelan kados kitab-kitab sing sampun dibendeli niku. Namung Quran sing temurune mboten ngrupekake bendelan tapi per ayat disampaikake dening malaikat Jibril saking ngarsane Allah dateng kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berangsur-angsur kadang gangsal ayat kaya temurune Iqra. Niku gangsal ayat wonten kadang-kadang sak surat, kalih surat. Ngantos kinten-kinten 23 tahun. Niku sing temurun berangsur-angsur. Neng wonten malih Al-Quran ingkang temurun utuh 30 juz. Niku temurune Al-Qur'an nalika malaikat Jibril didhawuhi Gusti Allah kon nulis Al-Qur'an. Malaikat Jibril dawuhi dhateng malaikat Safaroh. Safaroh sin farot tabundel Safaroh. Safaroh niku malaikat juru tulis. Malaikat juru tulis didhawuhi malaikat Jibril kan nulis Al-Qur'an 30 juz. Niki sakderenge Al-Qur'an temurun dhateng Kanjeng Nabi. Al-Qur'an niku tengene kitab, tengene Lauhil Mahfudz. Lauhil Mahfudz, lauh niku maknane papan. Mahfud ingkang direksa. Dirani loh Mahfud. Tengene Quran surat Al-Buruj. Bal huwa Quranum Majid fi lawhim Mahfud. Quran kang agung kacatat nongane loh Mahfud. Loh Mahfud niku panggenane teng dhuwur langit sapitu. Teng mriku pun wonten tulisan Al-Qur'an 30 juz. Lajeng malaikat Safaroh didikte, didikte ku nek cara Arab diimla. Didikte malaikat Jibril kan nulis Quran nganti 30 juz. Badhe rampung Quran sing tulisane malaikat Safaroh atas dikte malaikat Jibril diandhapake tengene langit sab setunggal.
manggene nak ane gedung sing jenengane Baitul Izzah. Bayata alif lam ain za tasdid tabundel Baitul Izzah. Dadi langit sab setunggal ana gedung sing jenengane Baitul Izzah. Lah Quran 30 juz dideleh wonten Baitul Izzah. Dadi ana Quran sing utuh tengene Lauhil Mahfudz wonten nomor loro tengene Baitul Izzah. Terus nomor telu sing temurun nak dunya berangsur-angsur. Keterangan Quran. Ya. Mulai Iqra nganti alamal insana malam ya'lam. Niku sing sepisan temurun. Ngantos berangsur-angsur kinten-kinten tigang dosa jus. Niku berangsur ngantos til kira-kira 23 tahun. Lah Quran nalika niku dereng kumpul sak mushaf. Dereng kumpul sak mushaf. Niki kronis mesisan nerangake nuzule Quran. Dereng tigang dosa juz sak mushaf. Tapi ting cerendel-cerendel ana 5 ayat, ana sak juz, ana sak ayat, ana setengah ayat ana. Ditulis para sahabat termasuk Katibul Wahyi, penulis wahyu namanya Zaid bin Sabit. Kadang ditulis dengan ini selo, tembok, kadang-kadang teng kulit-kulit lulang unta, lulang sapi ditulis ting grandul-grandul. Ngantos Kanjeng Nabi wafat. Kanjeng Nabi wafat dereng ngantos wonten Quran sing utuh. Abu Bakar dados khalifah. Abu Bakar dados khalifah niku namung kalih tahun 3 bulan. Namung sekedhap. Para sahabat sowan pengene Abu Bakar sebab bakdo peristiwa perang ngelawan kaum sing do murtad-murtad. Wonten ing pertempuran senajan para sahabat menang, tapi sing gugur nek oleh pertempuran ngantos ewon. Sing apal Quran utuh sing wafat wonten 700. Niki nalika perang lawan murtadin. Abote sanggane Abu Bakar nalika dadi khalifah. Dadi khalifah pertama ngadepi wong-wong sing do murtad. Korban para hafid ono 700. Para sahabat sowan dengan Abu Bakar nyuwun. Kersa Abu Bakar bentuk tim penulis Al-Quran. Supados Quran sing grandul-grandul nganti pirang-pirang ki bisa utuh. Katulis nek oleh satu mushaf. Sementara jawaban Abu Bakar Siddiq, aku rawani dawi sira kabeh, aku mbok kon bentuk tim penulis Quran, aku rawani. Para sahabat matur, napa sebabe kok ora wani? Rasulullah ora tau dawuhi aku. Aku kuatir
nek penghimpun Al-Qur'an iki termasuk bid'ah dolalah. Aku kuatir. Wong aku ora tau didhawuhi. Krungu jawaban Abu Bakar sing kaya ngono, Sayyidina Umar langsung maju. Iki keberaniane Sayyidina Umar. Maju. Khalifah. Menawi jenengan boten kersa dawuhi bentuk tim dengan alasan Rasulullah ora dawuhi jenengan, kuatir termasuk bid'ah dolalah wa kullu dolalatin finnar, menawi menika ingkang panjenengan raos amprat, Umar sing tanggung jawab. Iki hebate Sayyidina Umar. Mangke tengene ngarsane Allah sing tanggung jawab kula. Nek mlebet neraka kula sing teng neraka. Abu Bakar bebas. Ning kula sun Abu Bakar bentuk tim. Sayyidina Umar. Mulane cocok kali syahadah jeneng Nabi, ana Madinatus Syaja'ah wa Umaru babuha. Aku godange keberanian, Umar pintune. Nah, jadi wong sing paling berani badane Rasulullah Umar. Niki soalnya kebenaran. Kok Quran ora tertulis 30 juz sama sandung wong keri-keri kados kula jenengan ngajine piye? Niki. Keberani Sayyidina Umar, sareng Sayyidina Umar bertanggung jawab, Abu Bakar lajeng dawuhi bentuk tim para sahabat pimpinane Katibul Wahyi Zaid bin Sabit. Arteng grandul-grandul kumpul ke kabeh. Kadang-kadang leng golek niku ngliwati pertempuran nglawan wong kafir-kafir, mergo Quran iku mau nang ngene omahe wong Islam sing kekepung wong kafir, laren perang bareng. Niki abote para sahabat nulungi datang para tabi'in kula jenengan ngenani penghimpun Al-Qur'an. Bayangke mendah neo ganjarane. Sido terkumpul 30 juz sak mushaf tulisan tangan. Tulisan tangan. Ceritane Quran mau tulisane khat kufi. Khat kufi. Boten wonten tasdid, boten wonten titik. Jadi ha, jim, kha padha. Non ba ta sa padha. Ora ana bedane. Ini Quran sing pertama kali tulisan tangan. Mboten enten harokate. Lajeng nembe rampung badhe titas Abu Bakar wafat. Dadi nalika jaman Abu Bakar Quran sampun kacatet katulis satu mushaf ning dereng pentashehan. Khalifah gantos Sayyidina Umar bin Khattab. Quran wonten ing pangkuan Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar dados khalifah. Sedasa taun punjul 6 bulan. Perlu dimengertosi khalifah niku mesti lanang. Mboten enten khalifah wedok. Lan khalifah niku mboten enten wakile. Ya khalifah mboten mawon. Khalifah Abu Bakar, Khalifah Umar, Khalifah Utsman, Khalifah Ali, mboten enten Khalifah Fatimah, mboten enten. Jadi khalifah mesti lanang. Lan mboten enten wakil. Wakil khalifah mboten enten. Ini khalifah. Iki aturan Islam. Selami sedasa taun punjul 6 bulan, cara saiki dengan cara kutus 10 tahun setengah. Sayyidina Umar ora sempat nilii Quran.
Sebab katae pemberontak-pemberontak teng daerah-daerah perlu nyelametake keutuhan umat Islam. Jadi sedoso tahun setengah niku dingge nentremake kawontenane masyarakat sehingga mboten sempat nilai Quran ngantos wafat. Ganti Khalifah Utsman, para sahabat nyempatke dhewe sowan supaya dianakno badan pentaskeh. Badan pentaskeh Al-Qur'an. Pimpinannya tetap Katibul Wahyi Zaid bin Sabit. Lajeng dipun taskeh. Yonten kekeliruan-kekeliruan kalimat semestine na'jatan, keliru naj'atan, tadi keliru. Senajan mboten enten titik-titik ning sahabat pun apa? Wonten kekeliruan kalimat diwai. Akhirnya badhe petasehan terus ditulis ditandatangani Sayyidina Utsman sebagai presiden, sebagai khalifah. Mulane mushafe diarani mushaful imam. Imam maknane presiden. Mushaful imam. Lah khote tulisane diarani khot Utsmani. Tegese khot Utsmani khot tulisane para sahabat sing disahke presiden Utsman. Nah, sing tuk nama Sayyidina Utsman khot Utsmani. Nalika niku Quran sak donya nembe wonten gangsal. Wonten gangsal iji. Qur'ane tanpa harokat, tanpa titik. Nah, gangsal iji niku didokok teng Madinah setunggal wonten ing pangkuane Sayyidina Utsman. Wonten Mekah, wonten Basrah, tiga nomor sekawan tengene Syam. Nomor gangsal tengene Kufah. Sakdunya nembe wonten gangsal. Lho niku delalah. Barokai Al-Qur'an, daerah sing ditempati Al-Qur'an muncul kori-kori internasional. Sing diarani Qurra Sab'at. Qurra Sab'at iku kori pitu. Qari pitu niku namine setunggal Nafe, nomor Ibnu Katsir, telu Abu Ammar, empat Ibnu Amir, lima Asim, enam Hamzah, pitu Ali Kisai. Ya. Niki sing Imam Nafe, Qari ul Madinah. Qari saking Madinah. Sing Mekah Ibnu Katsir, Basrah Abu Ammar. Syam Ibnu Amir. Terus sing Kufah ana telu Asim, Hamzah, Ali Kisai. Arene kori pitu ning arane Qurra Sab'at. Nah, Imam pitu. Nah. Niki zaman tabi'in. Zaman tabi'in. Niku sebab barokah Al-Qur'an. Lajeng para sahabat-sahabat zaman Sayyidina Utsman didawuhi, kowe rene dereng enten cetakan Quran. Kowe nek nulis Quran supaya nulis kaya tulisan Quran sing wis ana. Dadi sahabat-sahabat do nurun sing kepengin duwe nurun. Nah, mulai ana Quran ditulis nganggo titik-titik, nganggo tasdid, nganggo tanda mat lan liya-liyane. Niku zaman tabi'in. Zaman tabi'in nalika Khalifah Yazid bin Muawiyah. Namine sing dawuh Jenderal Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi. Jenderal Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi.
Niki dawuhi dhateng para ahli Quran supaya Quran diwehi titik-titik, diwehi harokat supaya wong-wong do maca gampang. Dadi zaman sahabat dereng enten Quran nganggo harokat. Lah mulai ana cetakan Al-Quran. Al-Quran dicetak. Niku tahun 1694 miladiah. 1694 miladiah. Cetakan pertama namanya Hamburg, ibu kota provinsi Jerman. Niku. Jadi seprene wis ana 300 tahun punjul. Carane tahun miladi saniki 2009 sampan sudo. Niki 2009 sampan sudo 1690. Dadi kira-kira lakek 308 tahun. Niku cetakan Quran pertama Jerman. Lah sakniki cetakan pun patah. Menara Kudus, Doha Putra, Cirebon, yang Mekah ta. Nah, niki kula perlu kula terangake mesisan. Sistem tulisan benten-benten. Nek sing Saudi Arabia, para jamaah haji sok menawi kondur diparingi Quran. Niku lafal Allah nek nulis ala alipe mboten ngatek, mboten harokat ngatek. Harokate miring sithik. Allah billah ya. Niku miring sithik. Lillahi. Dadi mboten ngatek. Niku sok kata sing do takon. Kula jawab niku sistem. Sistem niku cara menulis. Dadi mboten apa-apa. Niku mboten keliru, mboten. Hari ku dukot nganggo khat Utsmani, neng nganggo khat Utsmani malah ora ana harakate. Nek ora ana harakate kowe ora iso maca, aku muni ngono. Niki. Dadi sing khat Utsmani mboten enten harakate malah. Nah, ini kadang-kadang ono sing gegeng kudu nganggo khat Utsmani. Nek ana khat Utsmani malah gak usah harakatan, gak usah dititik. Jadi hijaj ngono le maca khihah, ngono ku iso. Niku. Malah rame. Niki. Mulane nalika wonten muktamar NU teng Semarang nembe mawon taun 79. Nembe pinten taun niku? Selangkung taun napa? 79. Niki 2004 dadi bangsa selawe taun. Kula teko. Wonten pertanyaan. Bagaimana hukumnya menulis Al-Quran dengan huruf Latin atau Braille? Braille itu tulisan kanggo wong buta-buta. Pertanyaannya, bagaimana hukumnya menulis Al-Quran dengan huruf Latin, Braille dan selain-lain sebagainya? Kunalika pertanyaan niku rada kawat. Sing ngambil bicara wonten Pak Kiai petang puluh songo Kiai ambil bicara kabeh. Sing 38 nerepak, sing 30 petang puluh walu netepake haram. Haram. Lah kula piambakan nalika kenging. Nah, aku ngono. Kula seneng ngateni seneng kene haram. Aku nek kenging ngono iki. Dadi pokoke berbeda niku kula seneng berbeda. Kula mboten wedi ndung wong siji musuh 48 mboten. Mangke sing ngatek kan siji musuh 48 ngatek kabeh kan mboten kan siji. Dadi one by one satu lawan satu. Nah. Adu argumentasi ngene. Adu dem. Menawi menulis Al-Quran dengan huruf Latin diperbolehkan. Saya khawatir nanti ada orang membaca Al-Quran
bisa juga walad delolin. Wangi medun. Kula munggah tanam. Kami sangat heran atas argumentasi yang diajukan oleh bapak kita tadi. Masalahnya bukan masalah membaca. Substansinya ini masalah menulis, bukan membaca. Sekalipun tulisannya Arab, kalau bacanya salah tetap salah. Seperti Hama Asako, itu salah baca, bukan salah tulis. Mestinya Hamim Ain Singkof. Kalau dibaca Hama Asako, bukan salah tulis, salah baca. Jadi masalahnya menulisnya boleh, membacanya tidak boleh. Apa ada dalilnya? Ada. Dalam Bujairomi Khotib, Tazuzu kitabatuhu bighairil arabiyati la kiro'atuhu. Oleh nulis Al-Quran dengan huruf selain Arab. Tidak boleh nek membaca. Jadi bacanya kudu walawmulin. Bacanya kudu ngono. Lasing muni haram nganggo dasar Qauli Ibnu Hajar. Keterangan tengene Fathal Mu'in plus Iana. Keterangan sing halal nangane Bajermi Khatib. Nah niku. Rame niku. Nah, akhire putusan bagaimana hukumnya menulis Al-Qur'an dengan huruf Latin, Braille dan sebagainya, jawabe khilaf. Menurut Ibnu Hajar haram, menurut Muhammad Romli boleh lah. Ini kita. Tapi akhirnya sing manfaat malah sing ana tulisan Latin. Wong sing gak tahu maca Arab, bacane ana Latin sithik-sithik do sregep ngaji Quran. Iki ana manfaat ini. Niki menane Quran ngeten iki. Angel. Nah. Maka saya dilajengake sana sebentar. Niki di wajah maka tak barbar mana. Kalau mengata niki zaman lurut teng tafsir bunyi-bunyi ni buat nen dan buat mau ngapalan dek. Apalan dek cilek ni. Inna hadzal Qur'ana sata meniki Al Qur'an. Yahdi iku nudiake apa Qur'an lilati marang torikoh dalan. Iya kang utawi lati akwamu kuluh lurus jejek. Dadi meluru dalan sing lurus. Quran iki nuduhake ning ngene dalan sing lurus. Mengono tok ning Quran. Dalan sing lurus ku apa? Dalan sing lurus garis sing lurus garis yang mempertemukan antara dua titik. Nek ana titik lurus terus garis mesti lurus. Jadi garis yang lurus lilati hiya aqwam. Garis yang mempertemukan antara dua titik. Yang dimaksud dua titik antara hamba dan Tuhan. Kawula kepengin selamat kudu menuju rengene Tuhan. Pasti selamat, pasti. Dalan menuju ringine Tuhan. Niku sing dimaksud dalan sing diridani dening Gusti Allah. Angger ana manusa urip nang donya, mlakune nangone dalan sing diridani Allah, pasti selamat, pasti selamat. Aja insyaallah, pasti selamat. Lillati ya aku ambil Al-Qur'an ku nuduhake ning kono iku. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim dalan sing lurus yaiku dalane wong-wong sing panjenengan paringi kenikmatan sapa iku ulaikal ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin. Surat An-Nisa juz gangsal. Niki nafsiri as-siratal siratal ladzina an'amta alaihim. Wong sing diparingi kenikmatan dening Allah sapa nabi rasul.
para siddiqin, para sahabat, wasyuhada, para pejuang, wassolihin, wong sing soleh-soleh lakine. Ta'rifi soleh al-qa'imu bihukukillah wa hukukil adamiyin. Pelanggarane wong soleh. Al-qa'imu yaiku wong sing netepi bihukukillahi hal-hal ingkang sangkut paut langsung Allah. Wa hukukil adami hal-hal ingkang sesangkutan sesami kesah. Kudarani wong soleh. Urusan kali Allah beres, urukan kali hak Adam beres. Iki wong soleh. Jadi anggur wong ngikuti dalane wong soleh-soleh mesti selamat. Nah wong soleh-soleh sing netepi dawuh perintah, nyingkiri dawuh larangan. Mulane nganut Quran iku ana sing langsung. Sing wong sing wis iso temenan. Sing ora iso langsung nganut karo wong sing langsung. Niki carane. Terus timbul ana ijtihad wa taklid niku. Dadi Quran iki nduduhake dalan sing lurus lilati ya akwan. Kejaba nerangake nedake dalan sing lurus wayu basyiru lan bebunga Al-Qur'an al-mukminina ing para wong mukmin alladzina ya'maluna kang do ngamal sapa alladzina as-solihati ing pira-pira amal sing bagus wong sing do nglakoni ngamal sing bagus padha uga sing hubungan kalian Allah contone salat zakat poso haji lan liya-liyane lan sing hubungan kali sesami kejang kaya nek muasyarah, muamalah, dagang lan liya-liyane. Annalahum sak temene iku keduwe mukminin ajrun kabira apa ganjaran kang agung. Apa ganjaran sing agung? Ganjaran sing agung niku swarga. Ganjaran sing agung swarga. Di ganjaran ku swarga niku lho. Wong Islam sing pangkate paling cendhek niki benjing teng swarga pikantuk pertamanan seluas perjalanan 1000 tahun. Niki kanggo sing paling cendhek. Niki diterangake tengene Jami' Shaghir. Inna adnal jannati manzilatan. Kawitane inna adna babul alif. Jami' Shaghir niku hadis himpunan Syekh Abdul Jalaluddin As-Sayuti. Jalaluddin As-Sayuti niku apal hadis kira-kira 100.000 hadis. Niku dipundhut, diabjad, terkumpul kira-kira kula pun ate maos 11.000 punjul sithik. Niku. Nah, abjad teh. Inna adna ahlil manzilati an ahlil jannati manzilatan. Pangkat sing paling cendhek wong ahli swarga duwe pertamanan perjalanan seluas perjalanan 1000 tahun. Sampean kalkulasi ana pirang hektar coba make piye kekee wong siji. Nang kono ana gedung-gedung sing endah-endah. Wong maca la haula bisaun la haula wala quwata illa billah kanzun min kunuzil jannah. Kowe maca la haula wala quwata illa billah pisan terus dadi gedung. Ku nek sampean le maca ping 1000 gedunge pira? Pambayangake. Mulane pumpung sapa-sapa ngatah-ngatake zikir-zikir ngoten niku. Ya. Nah, terus pertamanane wit-witan niki pesene Nabi Ibrahim nalika Isra Mi'raj jeneng Nabi dipesen Muhammad engko nek bali ring bumi umatmu kandhane kon ngatah-ngatake tanduran swarga. Kanjeng Nabi tertarik tanduran swarga niku napa? Tanduran swarga yaiku maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tanduran swarga. Sampan maca sedina ping 1000 tanemane penting pirang-pirang. Ngene iki. Ya ajrung kabira.
kok disebut ajrong kabira? Kula genake nisan. Gedung swarga niku boto kenthenge mboten boto kentheng mayong, mboten. Ora boto kentheng ngetuk mboten. Botone masloka. Iku gedung siji. Sampeyan aji pira iku? Ana gedunge nganti 20.000 nung pira. Ajrong kabira tenan. Dadi bejaji sing nak donya komplit rak kalah karo gedung siji. Gedung siji rak kalah karo ajine donya. Mula ajrong kabira ganjaran sing luar biasa niki. Tapi wong ngendahake ngene iki angel kadang-kadang rasa-rasa. Mulane cara ngamal kudu sing pinter. Ngaji sing tenanan, getunu, tasbih dipasang, kitab ngono. Malaikat niku mudah ngerti. Dingeti terus ece mutalaah. Dak ngerti nek ngantuk. Lah daru. Ah tapi kadang-kadang wiridan. Jane wis ngantuk tapi tangane ubah. Kan diteken, tangan ubah. Ngoten niku. Niki menjing ngoten tenan. Diganjarane pirang-pirang. Nah, dia ora keti ku mbatek ngantuk, apa mbatek mikir kan gak ngerti. Tak ngerti hati. Malaikat mboten ngerti atine manusa. Sing ngerti atine manusa Gusti Allah. Dadi ki mbatek iki mbateke kena ngantuk, apa mbatek mikir. Terus dia teken mbatek. Ngoten mawon tok. Nah, niki ajrung kabira. Mulane enak wong Islam niku enak. Jadi ngantuk-ngantuk jinok masjid. Hati ini niat ikhtika. Wah, ganjarannya mulai jam piro, mau tuk jam piro. Malaikat teselin nulis ini. Ini. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati lan sakmene wong akeh kang ora percaya sapa alladhina bil akhirati kelawan dinso. Akhirat, dino kiamat, ora percaya. Anane kiamat, wong mati yo wis, mosok balung ajur rip maneh. Niku pikirane mung ngoten niku. Ata jenama kaya nyiapake nyediake ingsun Allah lahum kanggo ladina layuk minun azaban alima siksa sing banget larane apa iku neraka. Neraka ku apa? Geni. Geni neraka iku panase. Iki sing paling enteng. Sing jahanam. Gitu karo panase geni donya debel 70. Mulane nalika Nabi Adam nyuwun kangge matengake panganan-panganan dereng enten geni. Nyuwun dicikokake malaikat. Sangka neraka len dicikokake gegeden. Gusti Allah dawuh nek semono kowe len jiko langite kobong dicilekno dicikono sak cek kurma ya. Semono gedene sik kobong langit dadi spundi len jiko dispundi wis jikono sak kecek kurma tapi dicelup nek nego segara dicelup dikit niki garan dicelup nak segor ngatas bengkale lagi dadi geni donya niki mulane diceritakake pamane ana wong dicelup nak neraka neraka jahanam terus didokok geni donya turu ngerek-ngerek sangko ademe padahal nak donya nek ana wong disiksa diobong iku lha ngarani paling kejem. Mateni mbok dipateni leren diobong. Padahal iku paling adem. Paling adem dibanding karo geni neraka. Mulane bener azaban alima. Wa yad'ul insanu lan padha ndedonga njaluk sapa manusa bisyar dikelawan kaelekan ning awake dhewe. Doa ahu kaya oleh ndonga manusa bil khairi kelawan ngasilake kebagusan. Piye ngene iki lho maknane piye? Manusa urip ning donya. Niku kadang-kadang bejo, kadang-kadang ana sing cilaka. Cara wong mbut kae kadang ana sing untung, kadang ana sing rugi. Kadang-kadang kesehatane prima ning kadang-kadang ana sing awake
ora kepenak terus. Lha niku modele manusa, iki diterangke teng Quran. Modele manusa nang swara sing nganti nemen. Niku nek ndonga timbang lara ngene alung mesisan ngendhat aku. Ngono. Elik ngono lho manusa iku nek ngomong. Kora ya Allah Gusti, mugi-mugi enggal saras Gusti kan ape. Timbang lara ngene ku alung ngendhat aku. Ngono itu. Ki wa yad'ul insanu bisyarri. Nek ndonga eleke banget. Mungkin aku buat bandem batu aku lilo, mungkin aku barang dah. Nek donga lucu. Malah ni orang oleh, donga ngono aku oleh. Kadang-kadang loro untu, songko senut-senut. Timbang loro untu ni kalau loro weteng, ulah malah untu ni cawaras weteng loro neh. Salam dewi donga. Ya muka-muka waras ngono, aku malah jaluk tambah. Niki wayatul insanu bisan elik nul manusia. Sama naja muni api orang dijebut elik ngeten re. Elik niki manusia dele. Dadi nek lara untung ya muga-muga enggal waras Gusti ngono aja timbang lara wektu alu lara weteng. Kumpul lara weteng ditambahin alah ngene kalau jantunge misan alah. Walah tamlan. Niki ki manusia. Kaya nek ndonga apik ya ngono, ya Allah Gusti muga-muga kelis sugih ngono ku. Sae muga-muga kelis sugih. Tapi kedarung carane niki sing elek niku, ya. Kepengin kelis sugih ora reti dalan. Ora reti alilatih ya aqwam. Wah, cara mbut gawe nabrak-nabrak. Ya sugih tenan. Tapi ora ana barokahe. Sing saiki diarani KKN niku. Doa Allah. Mulanya disifati dari Allah. Wa kanal insanu ajula lan ono pawateke manusaku ajulan kesusunan. Kesusunan lho. Lagi apa calon menteri ngono kepengen rendi omah tingkat ngono. Lagi calon iku durung wis. Kan durung ditetepno. Lagi calon lagi calon ku sangenane ano to mobile iki wis direncanakno kabeh kesusunan lho wong durung karuan dadi ngono kok engko li dadi lagak dilantik mati ora sida mana lho wakanal insanu ajula kesusunan niki dinas teng Quran kesusunan ya wakanal insanu ajula aku lan jenengan termasuk manusa mboten termasuk ya padha ngono. Cuma carane ana sing iramane bagus, ya, kesusunan tapi ora kondo-kondo wong, tapi atine kepengin ngene. Nah niki akanal insanu ajula. Wa ja'alna al-laila ayatain wan nahara ayatain. Lan dadekake ingsun Allah ing bengi lan rina. Ayat ini ing pertanda loro sing kanggo netepake kekuasaane Allah. Jaman riyen niki cerita. Sebabe kula mboten menangi jenengan mboten menangi. Gusti Allah gawe surya, srengenge, gawe bulan niku wadane sorote padha. Bulan sorote padha kali srengenge. Padha. Jadi rumen mboten enten wengi. Iki ceritane. Wah nek ngene iki manusa bingung le ngatur. Terus famahauna mongko mbusek ingsun Allah ayatal laili ing ayat tanda bengi mulane diusap. Sinar sing kaya matahari kanggo bulan diusap. Mulane bulan mboten gadah sinar. Sinar bulan niku sorotan sangka sinar matahari. Kula wangsuli malih, sinar bulan nek basa Arab nurul qamari. Nah. Nurul qamari, sinar bulan sorotan sangka matahari. Jadi bulan iki nek ora entuk sorotan ka matahari nggih putih. Bukti nih, nek ana bulan kerinan. Nek ana bulan kerinan, maka tak mboten nyorot. Sebab apa?
Mergo mboten disorot mbulin. Dadi sorote mbulan ku pantulan. Ya, buah pantulan sangka sorote matahari. Bahasa Arab, Nurul Qamari mustafadun min dawis syamsi. Cahaya bulan pantulan saking sorote srengenge. Dadi nek ora kesorot srengenge, bulan ora dinur. Ora dinur. Iki dawuh Quran, famahauna ayatal laili. Maksudnya napa? Bulan digawe ora semorot kok srengenge. Dimaksud supaya manusia saged istirahat. Nek waktu bengi nggo sare penak. Mergo ora semorot kaya srengenge. Wa ja'alna lan dadake ingsun Allah ayatan nahari ing tandha kanggo rina mubsiratan hale bisa kanggo ningali litabtahu supaya padha nyubrih sira kabeh nek ngene wektu rina fadlan ing loberan nek basa kuna anugrah mirabbikum saking pangeran wa kabeh ben iso mbok nggo mbat gawe nek nyambut gawe rina dadi pemem mesin kepenak rina nyambut gawe bengi nggo sare istirahat nah kanggo cara mbambut gawe ku kadang-kadang jual beli langsung ning ana jual beli sing ora langsung ya kadang-kadang kita tuku setengah tahun saben sebulan aku bayar semene jadi ora kenceng nah bisa ini ngerti piye nek bulan karo srengenge padha semorote rina terus ling itung piye gawe jam masa iso ora ana jam isane ana jam mergo ana rina wengi niku amalane badane bulan dihapus sorote wali taklamu supaya ngerti sira kabeh sebab bulan lan srengenge ada tesini na ing bilangane pira-pira taun wal hisabalan itungane waktu dingerti iki kowe bayar sebulan semene genep semene ana istilahnya ana sing tuku aku tuku kontan ana sing nganjuk nah niki niki diatur dening Allah kabeh mau kanggo kebutuhane manusa urip. Wa kulla syai'in lan ing sekehe perkara sing dibutuhake manusa. Sekehe perkara sing dibutuhake manusa urusan sembarang niki. Sing dibutuhake manusa urusan ibadah, wektu-wektune salat, haji, poso, zakat lan urusan donya kanggo utang kabeh utang lan liya-liyane fasalnahu. Ngrinci nerangake secara rinci sapa insun hu ing kullasyai tafsila kelawan rinci tenan ganti sebab bulan lan surya maniki kebutuhan mulo ngeten iki kita kedah syukur dateng Allah dicukupi papan sandang pangan lan sembarangane kita syukuri. Summa qala wa kulla insanin alzamna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan yafi ni'ama wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu. Kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin wa ali sahbi. Allahumma a'inna 'ala dhikrika wa syukrika wa husni 'ibadatik. Allahumma arinal haqq wa haqqa warzuqnat tiba'a wa arinal batila batila warzuqnat siyaba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala sana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.